Pak, proses vaksinasi ND Lasota Hitler ya, mata hidung. Nah, seperti ini, Pak. Langan-langan biasa tak vaksin iki wis aman kok. Nah, iki bibite mulai vaksin iki sing nang box. Iki Pak bibite, Pak. 17. Nah. Vaksin semua iki habis ini sik mulai vaksin lapor. Hehe, lapor. Nah, iki Pak, pasturi. Sing spek 2 kilo rada gede maneh Pak bodine. Sik mari kita jokono. Nang punya air teman.